Waalaikumsalam warahmatullahi
Hadatsana Subhatullah Ibn Yusuf Raqala Dawu Subhatullah Akbaruna Subhatullah Malikun An Ibn Syihabin An Ubaidillah Ibn Abdillah Ibn Udata An Umi Qaisin Binti Mingsonin Anda hata mersetuhuni Umi Qais Iku Atta Teko Sopo Umul Qais Bi Ibnin Kelawan Kuhu Anak Laha Ketui Umul Qais Sogirin Kang Cili Labiak kul kanturum mangan Sopo ibunin ato ama ing panganan Ila Rasulillah mereka jeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Bajla samung kong luku haki Hu ing ibunin Sopo Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Di hajrihi ing dalam pakone kanjeng Nabi Bapala nuli pipi sopo ibnin ala taubi ingatasi dodote kanji nabi Padahal mengkomundut sopo kanji nabi bimain kelawat banyak Panadoha nuli nyirati sopo kanji nabi hu ikbau Walab yak jilat ora basu sopo kanji nabi hu ikbau Hu ik sa'ub utawbal Orang yang silat orang basuh sopo kanjeng Nabi Hu ik bahu Babul bahuli utawi Ikiku Pemertilake uyum Uyo ko iman halikan ngadat Wa ko idan lan halikan hukum Hadasana subhatem Mukaladau subhatem Hadasana syubatu Anilama syian abi wa ilin An hudaifah takola hudaifah Ata teko subhan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kusato takau min Ik pawuhani Ik pawuhani kau Babala nuri bibi Sopo kanjeng Nabi Ko iman hale wong kang jumeneng. Sumada anuli mundut sapa Kanjeng Nabi bimaen kelawan banyak. Paci tumangka teka sapa ingsun ing Kanjeng Nabi bimaen kelawan banyak. Watawato anuli wudu sapa Kanjeng Nabi. Watul pauli utahi iku pamercelake uyuh inta sohibi ing dalem sandinge Koncone bail, koncone wakamin bail. Wata satu rilan gawi aling-aling bilha iti kelawan pager tembok. Babul baul. Atasana sopa Utsman bin Abi Syaibah takola da'u sopa Utsman atasana jarirun an mansurin an Abi Wa'ilin. An Huzaifah takola da'u sopa Huzaifah. Roha itu ningali sopo ingsun ni ing awa ingsun ana ya ingsun wa nabi ulan kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam nata masya hal yang melaku-melaku sopo kita fa'ata mongko teko sopo kanjeng nabi busato takau min ing pawuhane kau khalfaha itin ing dalam burine pager tempo Pakau mamong kau cumanang sopo kanjeng Nabi kama yakumu kaya oleh cumanang sopo ahad hukum salah si jini sirotabnya Pakbala nuli bibi sopo kanjeng Nabi Pantabatu Nuli amri ngedo sopo yang sopid husaki kanjeng Nabi Pasaro mongko isaro sopo kanjeng Nabi ilaiya maring ingsun Pacik tu mongko teko sopo ingsun hu ing kanjeng Nabi Pakung tu mongko cumaneng sopo ingsun Inda abdi bihi ing dalam sandingi tukai kanjeng Nabi Hatta farogo sehingga rampung sopo kanjeng Nabi Babun bauli utawi kikubah pertelaake Aku yo indah dosa toti kau min ing dalam sandingi Pawuhane kau
Hadatsana Subu Muhammad bin Ar-Arota qala Muhammad hadatsana Syubatu an Mansurin an Abi Wa'ilin qala dawu Subu Abi Wa'il karena ana Subu Abu Musa Al-As'ari iku yusaddidu ngebotake Subu Abu Musa fil bauli ing dalem uyuh wa yakulat dawu Subu Abu Musa inna Bani Israila tamasdure Bani Israil iku kana ana apa kelakuan iku iza asoba ing dalem nalikane ngenani apa baul ngenani apa baul sauba ahadihim ing dodote salah siji Bani Israil korodo mongko kutik sopo ahad hu ing saud pakola mongko dawu sopo Hudzaifatu laitahu amsaka atarasulullah laitahu menawa Abu Musa iku amsaka ngeker sopo Abu Musa ngeker sopo Abu Musa atarasulullah ing hadis atarasulullah Ata teka sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Musa tota kaumin ing pawuhane kaum babala nuli pipis sopa kanjeng Nabi ka iman hale wong kang jumeneng Rabbul sirita miutawi iki kubah merjelaake basu getih Atasana sopa Muhammad umul musadna kola dewa sopa Muhammad atasana Yahya Ani Syamin kola Hisham hadasani Sopo Fatimatu an Asma Kola Dewu Sopo di Asma Ja'a teko Sopo Imro'atun Mengwatan an Nabi Ya Ingkanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Pakola Mungko Ngucap Sopo Mar'ah Aro'aita Dari Tanono Sopo Tuhan Ing-Ingsun Ida Na Utawi salah siji kita ikutahi Tuhan sopo idana bisaubi ing dalam dodot kai pahali kaya opo tasna uagawi sopo idana kola dawu sopo kanjeng Nabi tahun tu ngeroi sopo idana hu ing salam sumata kerusu nuli ngosoi Nuli ngoso iso po idahu ing sau filma iklawan banyu Huatan tohu lanyirati iso po idahu ing sau Batu sawilan sholat so po idah Bihi ing dalam sau Adasana sopo Muhammad Kola dewu sopo Muhammad Adasana Abu Muawiyata Adasana Hisham Untuk urwata Nabi Ana Isyata Kola dewu sopo Dewi Aisyah Ja'a teko sopo Fatimatu Ibnatu Abi Hubaisin Ila Nabi Marikan Jirabi Sallallahu alaihi wasallam Akulat mongko dewu sopo Fatimah Ya Rasulullah Ini teman seduri Ingsun iku imra'at Tunggu Ustahadu had sopo riri Ustahadu falatur Ustahadu istihadah sopo iksu Falatur mongko ora suci sopo iksu Apa ada mongko ononto ninggal sopo iksu asolata iksu Pakola mongko dewu sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ora. Ina mazalika ing pestine utahe mengkono-mengkono ustahadu istihadah. Iku irkon getiye otot. Walai salah ora nopo zalik iku pihai dedihan. Wa iza akbalat Faizah balat mongko ing dalam nalikane matep opo haidu tuki had siro Pada imungko tinggal siro asolata ing sholat Wa iza adbarat lan ing dalam nalikane mungkur opo haidu tuki Faksiri mongko basuwa siro wadat angki saking siro wadat
adama ing ketih suma soli nuli sholato sopo siro kola dewu sopo hisyam wa kola dewu sopo apa sopo insyam suma tawadu inuli wudhuwa sirwatan dikuli sholatin krono saben saben sholat Hataya jia sehingga teko mozalikal waktu mengkono-mengkono waktu nehat mengkono-mengkono waktu nehat Bapu waslil mani utawi ibu memperkelake basuh mani Waparki hilang ngosoi Lan ngosoi mani wakusri malang basuh perkoro Yusi buka kenani opoma minal marati saking wong wadon. Atasana sobab dan ukola dewu sobab dan abaruna sobab Allah kola Abdullah abaruna sobab rundu maimunin al-jazari an Sulaiman bin Yasarin an Aisyah ta kola dewu sobodi Aisyah kutu ana sobab ingsun iku aksilu basuh sobab ingsun al-janabata ikmani Ikmani min sahubin Nabi saking dodote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Waya rucu mongko miyas sapa Kanjeng Nabi ila sholati maring sholat Wa inna buka alma ilang teman setuhune piro piro Beletok beletok Piro piro beletok beletok Banyu Iku fitaubi ing dalem dodote Kanjeng Nabi Atazara sopo kutaibah tu kola kutaibah Atazara yazidu kola yazid Atazara amrun an Sulaiman kola Sulaiman Sami tu hitanan sopo ing sunna isata Tahuil wa atazara sopo musadat dan kola musadat Atazara sopo abdul wahidi kola abdul wahid Atazara amrun numaimunin an Sulaiman bin Yasarif Kala dewu sopo Sulaiman Saal tu taklat sopo ing sunna isa taik dewi isa Adil mani isa keng mani Yusi buka kenani opo mani atau baik dodo Pakolat mongko dewu sopo dewi isa Kutuana sopo ing sun iku aksilu maso Baso sopo ing sun hu ing mani min sopi rasulillah Saking dodote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Payah ruju mongko miyas sapa Kanjeng Nabi ila salati maring salat. Wa sarung gusli hale utawa hale utahi labete wasuban. Iku fitaubi ing dalem dodote Kanjeng Nabi. Buka ulma'i ayuhuwa ayil azar Iku buka ulma'i piro-piro Letong-letongi banyu Letong-letongi banyu Babun utawi iupa perupane iza gosalah Ik dalam kalikani basu sopuman al-janabata ikmani Awi roha utau liari jenabah Palam yadhab nuli ora ilang Opa asaruhu labete Goslut Ora labete goslut Gosalat Atasana sopuh Musa Kola dewu sopuh Musa Atasana Abdul Wahidi Kola Abdul Wahid Atasana Amr bin Maimunin Kola dewu sopuh Saal tutang lat sopuh Insun Sulaiman bin Yasar Fisaubi ing dalam dodok Tusi buka kenani Hu ing saub opo al jenabatu mani Opo al jenabatu mani Kola dewu sopo Sulaiman Kola dewu sopo Aisyah tu dia Aisyah Untu ana sopo ing sun iku al silu basu Sopo ing sun hu ing mani Bisau ki Rasulillah saking dodo di Kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Supaya rujuk nuli biyas sopo Kanjeng Nabi ila sholati maring sholat Wa asarul husli hali utawi la peti wasulan iku bihi ing dalam sahum Buka ulma'i aihuah iku buka ulma'i biro biro bledok bledok ngebanyu
Hatta sana sopa amrun nuhalidin kola dawu sopa amrun hatta sana zuhairun kola zuhair. Hatta sana sopa amrun numaimunin ibni mihrona. An Sulaiman abni Yasarin an Aisyah ta'anda hatta menstuhuni Dewi Aisyah. Iku kanat ana sopa Dewi Aisyah iku tersiru basuh. Sopo Dewi Aisyah al-Madiyah ikmani. Bicau bin Nabi Isa kek dodo tegajin Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Suma aronuli tingali sopo ikson gu ik asarul gosli lapete wasulat fihi ik dalam sawah bukatan hale rupo sabletok au bukoan utawa piro bletok wabuakwalil ibili Allah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.